Sinta, masih ada keluarga di mana? Masih ada. Wah, ini saya senang. Musiknya kamu nih pokoknya mak kuk. Mbak, karo putih rada suwe titik lah kok semboke metu lho karo yo. Boke dengkulmu mlocot kuwi aja. Iki sapa? Lambemu lambil lamis. Iki sapa iki? Sapa? Iki Bagong. Iki sapa ta? Iki ngono pacarku. Mbak sik iki. Ada apa? Mbok yo aja mentang-mentang nek isih enom. Iki ngono mbekku. Lah lha kok rebut? Bukan aku yang ngerebut, dia yang naksir aku duluan. Kowe naksir kuwi to? Sariwit. Kowe naksir kuwi to, Aku Mas? kamu ngomong apa? Aku naksir kamu. Tadi Loh, jelas iya. Betul kaya to. Lah kowe iki naksir sapa? Ya lah iseng-iseng. Yo. Iki mesti jomblange kowe. Ora. Jomblange kowe, Lek. Selakunen. Kowe mesti. Sumpah aku ora. Ora mesti kowe sing jomblange kowe. Selakunen sampai kopah-kopah. Malah aku yo. Apa? Malah aku sing kowe iki mang bagyo sing nyeluk arek loro mang bagyo. Ya kok kowe kok celuk-celuk barang iki Masak, pirang no. perkara to, Mas? Aku terang pesen loro iki tok. Lah kowe kok dadak pesen-pesen apa aku sakmene isih kurang ngono apa piye? Isih ora wareg ngono apa piye to? Ya. Karepku ki kekelembren awakmu ki. Ayo ora iso ta ya seri wong singset kaya ngene kok. Kowe aja kurang ajar lho. Iki ngono wis dadi duwekku lho. Iki wis karo aku ki ora karu-karuan lho. Kok saiki tok tuki cah loro kaya ngene iki karepmu piye to, Lek? Karepmu iki lho piye to, Lek? Kanggo Karepmu lho piye? Wis seneng iki. Omong ngono iki jawabmu kanggo makanan kecil ngono lho. Anu Mbak, jare bagyo kanggo sarapan kedua. Lah kowe kok dadak nganggo sarapan kedua barang. Masak, Dadi lho. sarapan aku ngene iki ora wareg ngono apa piye? Ora wo. Ora wo. Antem wis, antem ae, Mbak, anteman. Ngono ta? Lek, Apa? aku ki kaya remuk-remuk wis. Lah lha apa sing remoki kok aku kok dadakno awakmu? Aku mau nek dikonoke, Mas. Lah kok diapakne wong dik ya kaya ngono lho. Wis kaya ngono piye to? Lah kowe ndemake aku ganden. Aku calon bojomu iki demong aku kangen. Ya. Kok olahmu aja nek kowe nguyuh. Wah, gerak mesti milih. Bojo wis sekali disayang. Kok liyane sing iki, lek gak iki ya iki. Kaya bojone sekali disayang demek ngene lho ngene. Wes iki tanganmu apa? Ora jangan ditilak ngawur tok ae. Kah aku nek ngono kuwi. Ora. Wis saiki lunga kono. Jan lunga, Lek. Aku nek perlu penting lho karo calon bojoku. Pancen iki calonku karo yo. Ayo, adek. Wis salah. Kaya Tenan. kuat-kuat to loro kaya ngono. Sitok rantel Kapan maneh gawe aja yang ayo. Lambene kole kepaling yo bar klimpruk. Mas. Piye to karepmu kok ngono kuwi? Wes iki berhadapan antara kethek dan kethek iki. Wis ora enak mesrane blas. Aku wis kaya ngono lho karo sampean. Lah sampean kok tegemen karo aku. Dirungokne wong ora pantes. Ora pantes lah sapa sing marahi wong sampean dhewe ya, Mas. Aku mau ora ketok sampean sedih lho. Aku kejam-kejam lho Mas aku. Ayo jenenge sakmene nandangi kaya aku wis kaya njleput to wis. Ya aja ngono ta. Ngene kurang anu. Aku jane iki ya kepiye to? Sampeyan iku ketok apa ngono lho Mas aku wis Nyawa. setengah mati lho aku iku. Aku nyawe ketok limbuk. Limbuk kok kowe lek merayu aku kok kaya ngono. Marahi aku biyen marahi mbok tukokne rokok lho malah. Tukang-tukane rokok lho sampeyan ora tak tukoke rokok ya ora ngrokok. Aku biyen bawa sida karo cah Jatisrana kae. Ya kok terus karo cah jati Bijen. barang lho. Tempo dulu. Sampeyan iki aja kaya ngono to. Lah saiki ki eneke ya nah ya. Nah sapa? Kowe iki jenengmu Nasmonah. Sunah.
ganti jeneng. Yo Miarse. Kaya ngono lho, Mas. Ngene lho, Yang putri apa yang kakung? wong ora modern, Iya toh. dasar. Piye? Yang itu tak sayang kamu tuh walaupun bagaimana sayang aku. Alah kowe ngomong Seperti ini tadi, seperti iki Mang ya. Aku mek nyoba atimu, ya apa nek aku nyedek wong ayu. Terus Nyatane awakmu ya polahmu kaya lele digedhek. berarti gede. Lah karena aku cintane setengah mati karo sampean, biyen janjine sampean pertama kali aku tak belai-belai rambutnya ngono ki ora ana wong wedok liya dik kejaba awakmu. Aku ora bakal selingkuh karo sapa wae. Mbok wong wedok ayu kinyis-kinyis aku ora bakal tenggo kok dik. Kowe muni ngono ta? Eling, aku karo ngene ta, Kak. Heeh. Dik, kae jane ora kok ngaras rambutmu ora. Lah piye to? Tak delok korengmu ki mari korup. Korangan ya. Wong korangan wae ora. Lah aku ra yo wong sing dicekeli kan omongane to, Mas. Ayo. Aku ra yo nyekeli omonganmu. Alah, kadang-kadang sing mbok cekeli ya duduk omong aku tok. Ya oke kabeh-kabeh ra ning ndelok situasine bagaimana ngono lho. Lah iki karepmu piye to? Ya aku nyeluti kabeh no. Lah mosok wis kaya ngono iki? Lah terus piye aku? Aku carane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus sapa sing nopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak delok ta? Kowe yo ora ning demoka. Lah wis kowe wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari pesane aku wis tok gawe sewiyan-wiyan kaya ngono, Mas. Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nang ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Lah aku. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Kowe aja sia-sia ta. Butone Mas Anom sing jenenge Kala Gumarang. Aja ngono to, Mas. Ngono kowe mbiyen zamane karo aku pertama-tama ra yo wedian, Dik. Sip tenan ora ana sing kaya kowe. Ora kowe terlalu kenalan pertama aku geblak-geblak. Lah tak kapake kok ngeblak. Lu liwatnya wis lenting kowe ngentot. Kok biasane sing ngentut iku sampean. Aku. Kok biasane sing ngentuti sampean. Ora muni ambune. Kok nggur tes ngono tok lho. Apa ta? Polahe kaya penari Jakarta sing iku lho. Eling. Isih manis aku. Eling tak kowe nang hotel. Ya enggak dadakno. Hotel Santika. Saya to, Mas. Piye? Aku kawinen to. Yen mangane aku dikawin wong kowe gelo lho, Mas. Aku pupung gelem karo sampean ta, Mas. Wah iya iya. Iya. Aku rarang kepan. Ya ta, Mas. Aku ya ngono kuwi lho, Mas. Sing ora iso lanang sampean dong greget-greget sira. Hi, ngono kuwi lho. Sing ora iso lanang. Tenan kuwi. Kowe aja ngilani wong. Kok gilane piye ta? Wong kandhane kok. Ngene lho. Ngene lho. Aku kawinen, Mas. Pitik apa? Aku njaluk dikawin kok, Mas. Iya iya, aku tidak akan ingkar janji. Itu namanya jantan. Bagaikan Apa? kaya apa ngono lho. Bagaikan apa lho, Mas? Bayangno dhewe. Aku ora iso misah awakmu. Terus Tenan ta, terang. Mas? Wis besok tetep gembel kok iki. Temen kowe ora iso bisa karo aku. Ora iso. Berarti kowe cinta tenan karo aku. Iya. Mas bahagia. Mas, tenan jane tenan wis ta. Temenan. Wis aku sok weneng tenan lho. Iya, Mas. Iya. Aduh, aku. Tenan. Mas, aja ngono ta, Mas. Kenapa? Lah kok sentuk.
nek dengkulmu mlocot yo. Lah piye lho Mas? Piye? Aku pokoke njaluk tok kawin lho Mas aku. Rong jerotane wis Ojo ngono. memuaskan. Lah yo mulane kuwi. Aku mulane ora iso pisah karo sampean, Mas. Tenan Heeh. diseseni Bumi langit. Lintang karo rembulan. Ya. muga-muga seseni arwahe Arjo Jegek. Apa to kuwi? Arjo Jegek iki artine kene. Iso. Awakmu ora iso pisah karo aku. Mas, Tapi tak wae keterangan. piye apa Mas? Selama aku hubungan sama kamu, aku gurung tahu ngomong nang wong tuaku. Lah terus piye to? Aku tak ngomong nang wong tuaku. Lah terus Aku duwe bapak, duwe ibu. bapak ibu ngono lho. Wonge merongos. Bapak, ibu. Ya mulane kuwi lah terus nek sampean ngomong terus aku kapan le mrono. Semoga aku sama kamu itu direstui. Ngono lho ya. Kanku ngene, misale akad lagi, rembug dadi, perencanaan. Senen. Ya ta? Senen awake dhewe dadi manten. Selasa, Rebo, Kemis awake dhewe berbulan madu. Aku karo sampean bulan madu ya. Iya. Kira-kira sampean kok ngejak bulan madu ning ndi Mas? Nek aku bulan madu piye nek nyang Pacitan? Lah apa bulan madu kok nang Pacitan iku? Nang Mas? laut. Lah apa ning laut iku ya ora. Bulan madu itu kan ya ning luar negeri kono lho, Mas. Wah iya. Heeh. Jelas tak jak nang luar. Ning endi? Nang Madura. Lah Madura wis bolak-balik ning Madura aku. Nang luar negeri sing anu kuwi apa kuwi ibu kotane Tokyo kuwi lho, Mas. Tokyo. Tokyo. Tokyo apa? Tokyo. Oh iya ya. Tokyo ae kono. Rene kuwi mbiyen asline wong kene, asline jenenge Tokyo. Iya. Iya ya. Lah mulane kuwi aku jangan merono. Nah, kuwi awake dhewe ning Gang Loro ning Kecamatan Tukina. Apa Tukina iku? Tokyo Tokyo. Aku kok tak tukokke apa nek aku dadi bojomu aku tak tukokke apa? Mas kawinmu apa, Mas? Wis ora mas kawinan yang Ayo nganggo Mas nganggo. Aku tukokno omah, Mas. wis tak tukokno omah jangkrik. Kok omah jangkrik. Omah sing tinggone kuwi lho, Mas. Terus aku ditukokke sak isine. Iya, iya. Ana TV, ana kulkas. Iya, terus ana VCD, terus enek macem-macem kuwi lho, Mas. VCD? Mesin jahit. Heeh, tukokno kalung, tukokno gelang, ali-ali, suweng. Omah kuwi kok duwe mesin. Terus Kowe karo aku butuh nyang ndi ora usah lunga ke omah. Lah terus Diwonekne reng lunga sak omahe. Piye? Cocok ora? ya kok omah kok mesin ya ora to. Ya wis Ya ora pokoke aku tak tukokke sak isine ngono. tak turuti. Tak turuti wong ayu. Nanging Apa? aku tak ngomong wong tuaku kekarone. Lho ning aku ya butuh ketemu karo wong tuamu. Aku senen merono ya, Mas. Apa? Aku senen merono ya, Mas. Kowe Iya, Mas, aku senen merono ya, Mas. kowe iki mbok dadi karo aku anakmu ya kemeriyek ngono. Lah iki polahe kaya ngene mongko rahasia aku iki kena kaya ngene iki. Lah ya mulane aku ora iso pisah karo aku golek kono-kono ora enek sing kaya sampeyan. Ora enek, Ora enek. Wis ngene ya. Awakmu mulia dhisik. Kamu pulang dulu. Nanti aku tak pulang juga ngomong ambek ebesku. Ebes ki sapa? Bapak. Oh, bapak to. Iya pokoke aku kok Senin merono aku tekon ya apa kedadiane. Terus keputusane wong tuamu piye? Iya, Aku kan iya. kudu ngerti to, Mas. Ya to? Ya ora, Mas. Panjen yo tenaga siap pakai tadi Nyapa? ngene. Ya ora apa-apa to karo calon bojone. Aku mulai sik ya, Mas. Heeh. Aku Senin, aku kok budal merono ya. Iya. Aku sayangan sik to. Kaya cah nom-nom iki lho dikecup. Ngono kae lho. Emah nek ngono kan dikecup kening, kadang-kadang terus kene lho lambe. Man. Pertama we petuk tak kecup kok panumu nglontok. Ora lho, lah ya wis saiki cium jauh wae. Apa? Cium jauh. Ya wis. Ngene.
Ngono kae lho. Mau nek ngono. Mas. Nyapa? Lali bar ngejak anake genggong. Mas. Mulai sik ya. Iya ya. Sayang. Hai. Ya. Hai. Ya, ya, Mas. Wah, Jan. Cara banyune munclak-munclak. Yen lakune muni. Kok. Bareng bengi tak dului. Wo, ngempet kodhok bocah iki. Ngantek aku hubung aku mleset karo iki. Aku tetep mulih nyang Jati Srana.